sampung kawedanan ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Bandi ingkang lenggah menika nggih menika kagem campur sesi budaya dari Anyeng Kuyung punapa ingkang dados jatipun Bapak Sutris kan para tamu pilenggah apiak seping sasana ing kalodhangan siaran menika kula saking kadang-kadang Singgo Budaya Kasta Sekawan Widawati kula tepaken Widawati setunggal buka setunggal para tamu ingkang ler piyambak menika nggih menawi panjenenganipun Ibu Kesi mijil saking tlatah Kepurjo ngaten nggih Ibu. Nggih, Ibu Kesi nika sindian berbobot, Mas. Ingkang kalih nggih menawi panjenenganipun Nimas Kurnia mijil saking tlatah Sampung Kawedanan. Nika sindian moga, Pak. Niki digodhog ya rampuk. Niki Nimas Kurnia mijil saking tlatah Sampung Kawedanan. Ingkang angka 3 panjenenganipun Ibu Rini mijil saking tlatah Sampung ugi. Ini dari ajar ingkang kalih niku. Ingkang pungkasan menika panjenenganipun Ibu Tuti mijil saking tlatah Sampung ugi. Para tamu pilenggah kanggo sampun ingkang satuhu kinameten kagem miyak sepring swasana ing kalodhangan kelenggaran menika. Monggo kita wiwiti kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Singgo Budaya. Ijih menika mau pinangka pawurkan ngatur lumantar kadang-kadang Singgo Budaya. Ijih kula tanjakaken setunggal boko setunggal riyin nggih Dimas iki sangka lor dhewe mawon monggo Ibu nggih ora artis sik to oh al artis nggih monggo al artis wonten Magetan kumandang ora kanca nggih ate aku lali lho Mas al artis lali tak tokke kami sosol diparingi Magetan kumandang Wayadi monggo sedaya artis jumeneng lumantar kadang-kadang Singgo Budaya. Monggo Bu Tuti jumeneng menika Magetan kumandang. Kota Magetan kondang bangun jiwa ekonomi lan sosial menambah maha kuasa ada dasar Pancasila anggu mandang tansah mandang Nusantara kawaryantan sakeloka kutha pariwisata
ninara praja lantang tama kelong tunggal cipta rasa putih lan karsa kumraga tumandang ambangun negara kang pinuju marang katentreman mugi karaharjan sarta kabudayan ing kutha lan desa Magetan Singo budaya Singo budaya Ijih para tamu bilang kakak sama Lutfi, ijih menika atur pambuka saking kadang-kadang Singo Budaya lumantar Magetan kumandang. Ugi acara ing kaladangan sampun kasih kuyung panjenenganipun Dewata Audio Production miji saking Tlatah Sampung Mas Hendro. Ugi kasiaraken langsung lewat YouTube. Menika wonten Demang Channel miji saking Tlatah
Madiun ngaten nggih. Terima kasih kerjasamanya Demang Channel ugi karekod pun RTTV Channel Wije saking Tatah Kebon Sari. Terima kasih kadang-kadang sawun yang Kanjeng Guyung nggih. Nika saged ditonton wonten YouTube-ipun Demang Channel live streaming ing kaundangan Legan Ari punika lumantar katena singgung budaya juga dari Anyang Guyung menawa dados jajatipun Bapak Sutrisno sekan Ibu Gina inggih menika netepi darmaning asepuh ngunduh mantu nyanipun Dimas Villa Ari Nur Krisna Lajatuk Rami pun Dian Arumbi Arum ingkang wiji saking tatah kawedanan mugi-mugi teman-teman kalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Monggo kula badhe tanjange setunggal mboko setunggal. Ayo mami iki bagiane jenengan iki. Lagune wajib singo budaya. Ngaten. Nggih. Ping Jawi mawon. Nggih. Monggo, pepiling. Wis manut kula. Dados, nggih. Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad